Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Fiantika Maratus Saleha, kelas kalih welas manajemen perkantoran kalih nomor absensi sekawan welas. Kulo badhe nyritakaken cerita cerkak judulipun Papas Dening Urip dening Zuli Kristanto. Anggone kekancan raket banget nganti kanca-kanca nunggal kampus padha ngrasani menawa wong loro iku ora beda karo pacaran. Kaya isu kuwi, nalika kanca-kancane durung padha teka, Mayvi lungguh nyangkro bebarengan karo Daraka ing wetan gedung cedhake lobi jurusan basa Jawa. Olehe caturan katon mesra. Patrape wong loro iku sok gawe ewoh, sok sapa wae sing nyawang. Mas, mosok dek ini mbak kosku kondo marang aku ngene. Dik Mev, sampeyan iki anggone pacaran karo Mas Raka sak jae kok mesra banget. Apa to rahasiane? Mbak aku iku dituduhi supaya Srawung karo pacarku kae bisa mesra kaya dhewe karo Mas Raka. Krungu kondone Mevi, Raka guyu. Celepune, "Njur kok wangsuli piye?" Ah, aku ya bingung, Mas. Rumangsaku Srawung yak dhewe iki ya lumrah wae. Ning kenapa ya Mas pawawasane wong-wong kae marang dhewe kok seje? Sesrawungan iki rak jroning watesing angger-angger tata krama, susila lan agama to, Mas? Ya pancen bener kaya mengkono. Bener sing kepriye to, Mas? Apa wong-wong iku meri karo dhewe ya? Bisa uga ngono. Ning awake dhewe iki rak ya ora ono apa-apa to, Mas? Daraka mesem mampang. Dhisik, rikala sepisan ketemu Mevi ngepasi ospek jurusan, Daraka langsung kepuncut. Dheweke keperanan nyawang praupane Mevi sing bunder, kulite sing putih, rambut kang lurus lan kaya praupane Wada Betari Ratih kang temuron saka swarga loka. Apa meneh yen nyawang lambene kang tipis lan abang berenang sanajan tanpa lipstik. Wanita iki ayu alami. Ngono batine Daraka. Ya wiwit iku, Daraka wiwit duwe greget karo nyedaki Mevi. Apa maneh bareng ngerti yen kekaroane asal saka daerah kang padha. Atine Daraka tansah gumrengut kanggo ngerah simpatine Mevi. Yen mangkat menyang kampus dipruputi saengga dheweke mbarengi Mevi. Suwening suwe sesambungane wong loro sangsaya akrab lan malah bisa disebut mesra. Kanca-kancane sing padha gojloki ora direken, ning nyatane Daraka remwani ngetokake unek-uneke ati gegayutan karo Mevi. Dheweke sing nyimpen sewu rasa lan ngenteni wektu kang prayoga kanggo ngundang rasa kuwi. Kanthi sesideman, Daraka nyoba ngerteni isi hatine Mevi. Siti, mboko Siti, dheweke lesi apa kang ana ing jroning atine Mevi. Apa iya ing jroning atine Mevi iku ana rasa kang padha karo sing dirasake sasuwene iki. Mungguhi Daraka saka suwene anggone sesrawungan karo Mevi, dheweke rumangsa wis dianggep Mevi pawongan kang paling penting ing sanjroning urip. Mendung kandhane Daraka nalika ngancani Mevi gaden nari kanggo persiapan tampil ana stasiun TV lokal wulan ngarep. Daraka sengaja nemoni Mevi menyang kampus, sanajan dina iki dheweke ora ana jam kuliah. Dheweke budal menyang kampus sawise sawenenge kanca wadul yen praupane Mevi lagi kaling-kalingan mendung. Kok tanggap ing sasmita. Ngopo kok mendung? Pitakone Daraka. Pripat sing biasane sumorot mekatar-mekatar lan balalak-balalak iki saiki surem. Kaya dene ana mega kang ngumbel ing angel banget ilange sanajan sinaput dening Maruta. Yen duwe masalah kudu diudari, mumpung ana kanca kang iso diajak rembungan. Sapa ngerti kancamu bisa aweh sabiyaton ngundari benang ruwet sing lagi kok alami. Mevi dengen nanging ora kumecep apa-apa. Daraka nyawang wanita iku kanthi sorot mripat kang tajem. Ketara yen mripat sing maune katon surut iku ketara wis kaca-kaca. Lengene Daraka digujir kenceng. Sangise Mevi ambrol ing pundhake Daraka. Daraka bingung ora ngerti kudu tumindak apa. Pangapurane menawa tembungku mau ana klirune. Mevi bali mandeng tajem marang Daraka. Saka mripat iku Daraka bisa maca yen Mevi ketindihan paunek-unek kang gedhe sagunung anakan. Sampeyan ngerti apa to, Kang? Kang gak rasake ngerti tenan pancen ora. Neng aku iki ra ya manungsa kedungan pikiran. Saka praupamu kang sajak surut ikui, aku bisa ngerba apa kang kok rasake. Apa meneh aku iki? Apa meneh apa to, Mas? Aku iki ra ya seniormu. Dadi bisa melu ngrasake pandanganmu sebab aku biyen yo tau relang juniorku sing duwe problem kaya sampeyan. Yen masalah babagan kanggo awake dhewe sesrawung njur diceges kanca-kancamu, ora usah digagas jero-jero. Waton
lakon srawungane awake dhewe iki ora nerak angger-angger tata krama kak ya wis to Dik. Krungu wangsulan Nidra Raka kaya mangkono iku Mevi wiwit sumringah. Mas, sampeyan kersa ngeteng-ngetengake sangganku iki. Yen pancen percaya marang aku, iya sumangga. Mevi unjal ambegan landung. Dheweke banjur wiwit crita marang Daraka sithik mbaka sithik kembuhan masalah iku diudarake marang Daraka. Mas, sampeyan wis nate beda penemu karo wong tuwa. Perkara apa? Jejodohan. Krungu tembung jejodohan, Daraka kaget nanging agi-agi disamudana. Maksude aku bakal dijodohke dening wong tuaku. Lah, rak yo enak to. Gini yo kok kowe ora gelem sebab pilihane wong tua iku ora sembarangan. Mesti wis dipitingi bibit, bobot lan bebete. Ora ono cerita wong tua kang kepengin anake ing tembe urip susah. Rak bener ngono to. Pancen sing sampeyan kandhake iku bener. Ning karepku iki isih kepengin lulus dhisik lan duwe pengalaman urip. Saengga nalika sawayah-wayah nandhang kasusahan, ora cepet-cepet putus asa. Saliyane iku, aku kepengin banget urip mandiri, ora kaya jin nang aku nolak kekarepane wong tuaku. Ning aku njaluk supaya dimangerteni uga apa kang dadi kekarepanku. Apa meneh aku babar pisan durung ketemu karo sapa calonku iku. Kayu lumrah yen aku kepengin urus sapa kang bakal ngancani aku mecahi dunyaning pun urip bebarengan. Aku bingung kudu kepriye amarga kira-kira iki wong tuaku tansah ndesek aku supaya enggal-enggal nyani apa kang dirasakake mau. Pancen abot Dik, apa sing kok alami iki jalaran kate padha duwe penginan dhewe-dhewe. Terus sampeyan piye? Sampeyan gelem nurut kekarepane wong tuane sampeyan? Apa pengen nuruti kekarepane sampeyan dhewe? Yen miturutku, sampeyan wis becik nyoba ngrembug babagan ku kanggo ati sing adem. Sampeyan wis ngrembug babagan kuwi apa durung? Durung, Mas. Ya kuwi masalahe. Mula becike rembungan dhisik saengga bisa nemokake dalan kang padha apike lan ora ana rumangsa kalah siji lan sijine. Sampeyan ora dianggep anak sing durhaka. Ing sisih liya, sampeyan isih bisa nerusake kuliah lan ngayu cita-cita. Matur suwun, Mas. Saran saka sampeyan iki kita cobane dhisik. Sok mbok ngerti wong tuaku bisa lilih pengalihe. Ora ana sithik-sithikin pikirku kanggo nglawan perintah wong tua. Sawise patemanan iku, pirang-pirang dina Daraka ora kepethuk Mevi. Dheweke rumangsa bingung, giliran wis dihubungi lewat SMS utawa telepon, nanging babar pisan ora diangkat utawa dibales. Dheweke sumelang, giliran sapa ngerti sarane marang Mevi mau malah dadekake wong tuane Mevi duka. Teko marang kancane Mevi, Daraka sungkan lan malah dadekake pikiran sing ora-ora. Mula kanthi meneng-menenge, Daraka golek informasi ngenani alamate Mevi. Dheweke duwe rencana arep dolan menyang omahe, nanging apese babar pisan alamate ora ditemokaken. Jalaran kabeh kancane diwelengi supaya ora nuduhake papan dunung-dununge. Sawijining wektu nalika Daraka arep budal kuliah, dheweke dicegat dening Mevi. Dheweke nyegat ing ngarep gedung glagang olahraga. Mevi ora ijin, nanging dibaturi sawenehing pria. Mas, matur nuwun ya. Saiki aku bisa nemokake dalan sing apik kanggo aku lan wong tuaku. Pungkasane aku si setan diselan anggonku rapi ngenteni aku lulus. Siji maneh kang dadi aku bungah tibane pria sing dijodohke karo aku iki ora liya ya Mas Ikhwan iki. Daraka mesem sepo atine gelo. Daraka wis nyimpen rasa tresno kang gedhe marang Mevi. Nanging rasane kuwi ora bakal kawerga jalaran saiki wanita sing ditresnani mau wis diduweni wong liya. Daraka kasane mupus yen menawa lelakon iki wis ginaris dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Mekanten cerita cerkak ingkang saged kula aturaken. Kula nyuwun pangapunten menawi ingkang enten kirang ing panyempatan utawi penyampaian kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.